preman sing keduman. Nggih menika gending ingkang angka 1 utawi pambukane gending teng wontene tari Srimpi Sekar Jadilan. Gending saklajengipun Mama jajal ngalih nyang genduk Feni, jajal digawe gending sing rada dangdut yana gendang kempule dikei Rehana genduk Feni dados. Ayo yo ya Kak Meti digoyang dong. Hei bersama setia kawan Arizina Istana Production Mas Arif Plaza Lumajang. Hei Rehana Rehana lari kok ayo temenan kadung mlaku ringgalan ya kaya dah marganginan Rehana Rehana lare kok api temenan karite aku nilang alisena galau sepisah aduh Rehana aduh Rehana Isania sekuat Isutyo sing goyang Dengarika karisin ana tunggale ana tunggale aduh Rehana aduh Rehana Isania sekuat Isutyo sing goyang Dengarika karisin ana liyane ana liyane kadang sejapa sejauh semaure aduh genduk Feni Jelek Joko jajal meseme piye genduk Feni celing ya jajal ditarik maneh genduk Feni aduh karise goyang deleng omonge alus temenan mandani ya bisa keturunan duwe rapi kaya Rehana jalaran ya ragane ati jalaran ya sing turuti Yeay! Rehana pancen ayu itu sesarengan rahayu audio sound system saking Jakarta Tempe kagunganipun Mas Habib Istana Production Video Zote Mas Arif saking Plaza Lumajang. Hey! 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 Oh! Rehana Rehana lare kok ayo temenan belite aku nilasan alisena ya sepisah
pinarak genduk Isu lajengi buwuh melekan tenggalemipun Bapak Sujiono. Ditarik genduk. Aduh, aduh, karise goyang dalam omongke alus temenan mandane ya bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana jauh ya rakyate hati jauh yang sanduruti. Rehana nggih menika gending ingkang angka 2 wis keturutan rabi karo Rehana njajal dikei krasa penak Mama Siti dados. Yo Mama Siti Dalam Mas Joko digoyang dong alon-alon. terus terang aneh rasane tak goyang rasa penake tandang gawe rasa senenge dorong jalo ya wis tak wehi motongan toni konetake gepit sarung dibelani sing iling ama piapa sing mikir tonggo kadung wis pina lali nang sapa-sapa sing iling lawang buka silire angin bengi sampai pina sampai iler impiane dorong jalan ya wis tak wes potongan gapit sarung dibelani istana warasan Masih bersama setia kawan Orizina. Kita goyang lagi bro. Gobro Hey, asik. Hehehe. Asik. Oh. terus terang aneh rasane tak goyang rasa tandang yawe rasa senenge Hey. dorong jalo ya wis tawe motongan todi konetan gempit sarung dibelani sing iling ama piapa sing mikir tonggo kadung wis pina lali nang sapa-sapa sing mikir lawang buka silire angin bengi nambyai pena sampai ngerti piane ngiwi dorong jalo ya wis tak wehi motongan todi konetake gempit sarung dibelani Krasa penak nggih menika gending ingkang angka 3 ditambahi sak gending Mama dikei gending kendang kempul Banyuwangi Mama uga Mama tetos.